lho. Nembe teng Blitar rada enek geger, Pak. Eneng wong Blitar pisanan karo wong Tulungagung. Lah wong Tulungagung ngapunten Muhammadiyah. Lah wong Blitar iki lek ngrabekne anak niku digawekne kembar mayang. Mriki nggih enten. Lah krana ngapunten saudara kita itu Muhammadiyah, mboten purun nggih kembar mayang. Biasane sing Blitar diomongi, anu Pak, njing nek mantu mboten usah damel kembar mayang. Lho enten apa? Urip niku sing dinut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nikah mboten nate damel kembar mayang. Nikahne ya urung tau gawe kembar mayang. Lek sampean ngrabekne anak damel kembar mayang, terus sampean iki lho manut sapa? Lho niki lek wong gak cerdas itu ya langsung iya ya. Akhirnya wong Blitar niku diomongi ngono timbang petung radadi muni nggih. Tapi batine muni lah ning yen mantu aku ya cakirku tok. Arep nak kene kembar mayang ya cakirku. Akhirnya teko ndoto basa mantu digekne kembar mayang tenan. Kula sing ngaji dicegat Yai nika sing ngajeng besan kula. Niku lebih gemberah kalih kula rada ora patek penak mergo perkara kembar mayang. Mbok sampean jelasne to kembar mayang. Kula omongi wong Jawa ki lek berharap kebaikan mboten namung donga. Wong Jawa ki lek berharap kebaikan seringkali diwujudkan dengan simbol. Biyen wong Adirenggo ki lek meteng tuwek senengane sedekah jenang procot. Lah nyapa kok sedekah jenang procot berharap ning Allah. Muga-muga lek babaran lancar mak procot. Lah saiki wong Adirenggo lek meteng tuwek ora tau sedekah jenang procot. Mula rata-rata saiki lek babaran operasi sesar mergo gak gawe jenang. Engko lek wis lahir karo wong Adirenggo dislameti dikai simbol jenenge iwel-iwel. Nggih napa nggih? Iwel-iwel saka basa Arab walidain, maknane wong tua loro. Wong Adirenggo muni walidain late nekuk angel, walidan wali. Nggih. Lah iwel-iwel iki maknane wong tua loro. Bayi tas lahir dislameti dikai iwel-iwel, harapane njaluk nang Allah, muga-muga sing lahir sok lek gedhe beneh karo wong tua lorone. Engko lek mati karo wong Adirenggo dislameti dikai simbol jenenge apem. Apem niku simbol harapane ning Allah, muga-muga sing mati niki di ngapura dosane. Mergo apem iki saka basa Arab afun. Afun niki maknane ampunan. Lah sing mati dikai simbol apem, muga-muga sing mati dosane kuwi simbol. Lah dalam Islam simbol boleh apa ndak? Ya aku genten takon. Saiki ning Indonesia iki apa sing gak gawe simbol? Aku tak pengen takon. Sampeyan dadi wong NU enek simbole bintang 9. Napa kok bintange 9 gak 10 ora? 9 ki simbol wali 9. Enek sing dawuh bintang 9 ki simbol siji Kanjeng Nabi, 4 sahabat, 4 imam mazhab lho genep 9. Enek simbol gambari donya ditaleni tampar, muga-muga sak donya melu NU ditaleni tampar ben rasa gak ucul. Kuwi simbol. Muhammadiyah duwe simbol apa? Matahari. Nyapa kok matahari kok ora sak langite pisan? Lah iki aku sing radong. Mergo aku wong NU. Lek pengen roh takono Amin Rais. Lho dadi Muhammadiyah ki yo ndek simbol matahari. Ketika dia saya tanya balik, apa Kanjeng Nabi biyen duwe simbol matahari? Awak mulai duwe simbol matahari, berarti awakmu gak manut karo Kanjeng Nabi. Sopo sing kok nut? Duh, Didik Edeng. PDIP ki duwe simbol apa? Banteng moncong putih. Nyapa kok banteng kok ora gajah? Takono Bu Mega. Lho nggih. Sampeyan nek dadi wong P3 duwe simbol apa? Ka'bah. Nyapa gak sak Masjidil Haram pisan? Bahkan bangsa ini punya simbol jenenge burung garuh. Nyapa ora burung emprit? Sampai mas tentara, mas polisi, PKI ki lho simbol palu arit. Nggih napa nggih? PKS duwe simbol apa? Bulan sabit.
Lah ketika sampeyan dadi wong Jawa duwe simbol kembar mayang, mereka mengkritik itu bukan ajaran Rasulullah. Loh saya balik bertanya, loh terus pengen di simbol matahari, di simbol bulan sabit. Apa Rasulullah punya simbol seperti itu? Titik eding. Ojo gampang-gampang titik-titik bid'ah, titik-titik gak enek Kanjeng Nabi aturan ngene iki. Mesakne Kanjeng Nabi. Ngono lho. Lah wong kadirenggo lek ngrabekne anak digawekne kembar. Harapane sing rabi ben kaya kembar mayang, kembar ki padha, mayang kuwi karep. Wis. Wong rumah tangga ki lek karepe padha rukun. Wong rumah tangga akeh sing bubrah mergo nyapa karepe ra padha. Bahasa sekarang tidak ada kecocokan dalam hati. Nah. Wow, wong rumah tangga lek karepe padha rukun, sing lanang seneng dolan, sing wedok ya seneng dolan. Padha ta? Duwit entek ya ora tukaran mergo dige dolan wong loro. Sing lanang kopro, sing wedok rukun. Sing wedok seminggu umbah-umbah mek dikumtok, sing lanang nyawang ya ora nesu mergo sing lanang ya sing wedok ilek korah-korahi seminggu dikomtok, sing lanang ya ora nesu mergo sing lanang ya sing lanang ilek nyepot sempak diseleh meja makan, sing wedok ya ora nesu mergo sing wedok ya bila kembar mayang padha ta. Dajal lek sing wedok resikan, sing lanang koproh lek tukaran. Sing lanang seneng pedes, sing wedok ya seneng pedes, padha ta? Bendino jangan pedes, saya kadung mencret bareng. Paling mek eker-ekeran ning WC ndang to ya, nyekno rong metu ile. Mas banterno Mas. Kayak kurang banter sonmu. Banterno jajal entekno. Nanti tugas kurang banter dek sampean nih. Volume nih Mas, polno. Tekno ndi wong. Oh ning ngarep. Hoi. Kaya uwabot ngene. Pol, neh. Entek pisan. Pun. Tapi gini jenengan buanter nggih. Kembar. Oh nek dadi gemberahil. Kembar mayang Bu nggih. Lho lek ngono kesimpulane ngrabekne anak nggih kembar mayang ya ngono, ya kono ora nggih kembar mayang ya sak sirmu. Suwi-suwi lek janur entek ora ya leren dhewe. Pangan wawung. Dadi awake dhewe iki tenan, awake dhewe iki sampe tak duduhi, mula aja gampang ngrubah-ngrubah tradisi to. Ulang tahun barang iki peh. Jane apa enek to ajaran ulang tahun ini ngene? Enten apa mboten? Lek ning Blitar jenenge ngampirne neton. Enek apa ora niki? Dadi pendak netone dislameti enten apa mboten? Sampeyan iki lek ngulang tahun anak ketok lek pelit. Anak kok dislameti setahun pisan, cetil apa ora? Lek wong biyen setahun ping 10 sing jenenge ngampiri neton. Ada ulang tahun ki ya. Aku ya bingung kok. Jajal sapa sing iso jawab pertanyaan aku, rungokno tenan, tak tukokne vario. Wes, rungokno. Ngacung sing iso. Apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, entek wektune. Lah suwi ra ngacung. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur iki gak eneng. Apa wong ngadir engko biyen tau enek piwulang nduk le kowe lek umurmu pengen tambah dawa sing kerep nyebul lilin ya le enek apa ora? Anak iki lek dulang tahun karo tiup lilin malah ndang mati kaya matine lilin. Lho nggih. Malah sing bener iki liline dipateni terus disumet ada harapan. Muga-muga atine anakku iso padang kaya padange. Lah wis padang kok malah ditiup puh baru dikeploki pok lho pekok kok pindho aku ngono. Ngampir nena
Wong utek kula niki Pak Lurah ora teko mikir. Lah arep kok pateni nyapa kok sumet nulis ra iso mikir aku. Lah wong cek tas disumet lho kok ya terus dipa. Lah terus mbok ge apa kok sumet iki lho. Hei. Enek gini yang ulang tahun enek. Wonge ya teko. Wonge ipet-ipet. Oh. Oh. Mari ngono ki mari tiup lilin nyanyi dirungokne kuping ra penak. Happy birthday tuyul. Lah kok putune dituyul-tuyul. Awake dhewe iki dadi wong Jawa sing bangga karo Jawane, sing bangga karo tradisine. Hei. Ngampirne. Basa barang mbok yo anak iki dijak omong basa Jawa to yu. Hei. Sakniki niki basa Jawa wis mulai ilang. Nggih napa nggih? Tenan lho. Lho lek awake dhewe dadi wong Jawa ora bangga karo bahasane, sing kon bangga sapa? Anake ora usah dijak omong bahasa Indonesia, pokok anake sekolah insyaallah iso bahasa Indonesia. Gek ning Adirenggo ki ora neng bocah ra sekolah, nggih napa nggih? Mula kula sering kali matur Bapak Ibu guru tolong anak didik panjenengan ajak bicara pakai bahasa Indonesia. Wali murid tulung putrane dijak omong basa Jawa. Mergo basa sing duwe tata krama ki basa Jawa. Bahasa Indonesia ini mangan ki mek sitok makan, sope kok mangan makan. Bapakmu di mana Dik makan, ibumu makan, adikmu, anjingmu. Jadi bapak karo kiri iki padha. Lho nggih, lek wong Jawa dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, mbadok, nyekek, nyosor, jeglak. Wong Jawa iki kaya bahasa kok. Bapakmu ning tinduk, bapak tasik dahar. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu gak oleh karo wong Adirenggo dahar. Wong Adirenggo ki duwe tata krama. Anak ki ning isore wong tuwek, adikmu ning ndi? Adik tasik maem. Ki lho wong Adirenggo. Lah kirekmu ning tinduk, lah nika dahar kali ibu nika. Jawa. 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 Sing guwayahe sing kudungan-kudungan iki. Bahasa Indonesia ini turu ki mek sitok tidur, sampai kok turu ya. Bapakmu di mana, Dek? Tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, kakakmu, anjingmu. Jajal wong Adirenggo, sari, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu ning ndi? Bapak tasik sari, ibumu sari, adikmu karo wong Adirenggo gak oleh dionekne sari. Adikmu ning ndi? Adik tasik bubuk lho wong Adirenggo. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene ndi? Lah niku batang niku. Yo Jawa nggih. Jawa. Saiki ki wong Adirenggo yo enek sing kemenyek nyeluk anake iki. Dek, sini. Sini. Dek, dipanggil mama. Mama. Anake muni, "Ada apa, Ma?" Sini. Ada apa? Minum susu dulu, pyo. Raine tajin kok susu lah ngono. Wis ilang kaya wong biyen nduk lele mriki ne. Wis ilang saiki wisan. Do kemenyek saiki wisan. Wonge teko. Enek sing batin lah niki to wonge ngono. Wonge sing ngangge bahasa Indonesia tenger ngerti ngono ora nyang aku mau. Lho ngoten niku lek saugih ngoten niku dijak omong bahasa Indonesia kok ya enek luwese. Tumpakane ribon ngono. Lah winginane kula petuk wong wedok ning toko ning Blitar niku. Oh alah, kita iki ya wong desa. Wong wedok lho yu. Karo nggawa anak cilik ning toko, kula pas yo ning toko. Ya ketake wong desa wong tak deloki roke ya dondomane metu kok. Ngadek tak lirik isi kile ya nyelopor pecah-pecah kok. Ngono ki ndek anak, lah anake nrintih pae. Lho kok ibuke muni, "Dek, tadi kan mama sudah bilang
Kalau ikut mama ndak boleh nakal. Awas tak sentik kamu. Piyoh aku ngono. Aku langsung metu ke toko tak enteni sing lanang iki dilungkas lak teko mesti tumpakane Kijang Innova. Lah kok le diluk teko lah kok sing lanang tumpakane Suzuki A100. Duh kere wae wong. Bu, ayo kita kembali, ayo sing seneng ngangge basa aja. Wis to, pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Lho nggih. Mula Kanjeng Nabi dawuh adibu auladakum, anake diwulang tata krama. Lah basa sing duwe tata krama niku basa anak iki lek teko jak omong basa Jawa karo mbae raket. Anak lek kok jak omong bahasa Indonesia karo mbae renggang. Lah nyapa mergo mbae ra godak bahasa Indonesia. Neng Blitar kejadian deh kok mboten nate ngendikan karo putune, halah aku ora iso bahasa Indonesia. Lho lak tenan to. Wong tahu kok putune delian iki lho, playon delian. Bae wedok nyemantani nggih bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Nanti kamu terkena beling loh. Apa enek bahasa terkena lho. Mbak lanang, sini, kamu itu nakal, duduk sini, jangan kemana-mana, kakung tak mengarit dulu. Apa enek to mengarit iki lho? Jawa. Jawa. Mula kula niki tempundi mawon Pak Lurah. Kula niki lek diundang ngaji, syarat kula sitok aku nggih basa Jawa lho. Lho nggih, kula ngaji teng Kalimantan, ngaji teng Batam, ngaji teng Samarinda, ngaji teng Banjarmasin. Kula mek sitok Jawa lho ya. Lho nggih, kula nembe wangsul ke Hong Kong, Bu. Modelmu ora percaya ngono jeneng omong. Kowe modelmu ora percaya to. Aku yo ora sombong yu. Aku elek-elek ngaji ning Hong Kong iki tak hitung wis ping pisan yu. Aku yo ditelepon, Yai kersa ngaos teng Hong Kong, purun. Ning sitok syarate Mbak, napa Yai wong Tulungagung sing panitian. Syarat tunggal, Mbak, napa Yai? Aku nggih basa Jawa, siap. Semua TKW di sini orang Jawa. Nah, baru kula berangkat rono Hong Kong. Mula sing kagungan TPQ wis tenan, wis rasah nggih bahasa Indonesia. Tapi bahasa Indonesia penting loh, tapi cukup di sekolah umum mawon. TPQ bareng nggih basa Jawa, kula kuwatir satu saat bahasa Jawa akan hilang. Lek basa Jawa hilang, tata krama ya hilang. Mergo bahasa Indonesia ki apa ya kamu? Kamu dari mana ya? Kamu dari mana Bu? Kamu dari mana Dik? Lemek kamu to. Jajal lek wong ngadir engko jenengan, sampean, awakmu, kowe, raimu, diangkrengamu, prejengamu lho. Lho tenan wong Jawa ki kaya bahasa lho. Enek jotos, enek nabok, enek ngetak. Golek ngangge garan arit kae jenenge gedhik. Lho nggih. Bu. Jawa nggih. Jawa. Ya lek kecuali hidup ning metropolitan sing lanang sanes tiang Jawa ya nggih bahasa Indonesia monggo lah. Tapi lek padha Jawane serasa gaya. Jawa. Lho Isra Mi'raj itu rumah samu ning Arab kono enek, ndak enek. Iki saking terdase wong Jawa. Isra Mi'raj iki tradisi baik sing dimiliki wong Jawa. Halal bihalal mulutan. Masya Allah. Iki tradisi baik mula dilestarekne. Yo. Lah sama tak jaluk berkat ki ya ngono aja dirubah. Berkat ki panggahno mateng. Mergo piwulange wong biyen iki berkat mesti mah. Lho apa nek tuntunane sedekah kirna loro yo agama mulang. Siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah sampean diwulang karo agama. Kon tuku wedhus dibeleh, dibeteti, terus didumne entah. Kuwi jenenge kurban.
Mriki korban didumtah apa mateng? Sing mateng karo agama diwulang sampean tuku wedhus, dibeleh, dibeteti, dimasak, didomne mateng niku jenenge akekah. Dadi lek akekah iki didom mateng, lek berkat didom lek akekah didom mateng, lek korban didom tah. Lah kire wong Jawa tiru-tiru, wong Jawa ki bagi sedekah ana loro. Kaya agama siji mateng loro entah. Sing entah apa siji nglayat. Nglayat iki nggo bareng mateng pun tah. Cara nggawa soto oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Ning ndi yu arep nglayat nggawa apa soto. Langsung kancamu muni, "Wis pirang dina yu lekmu pekok?" Ngulak ngono. Nomor loro becek. Beceke nggo bareng mateng pun tah. Cara nggawa blindrang tewel oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Tapi ra umum. Lah nomor loro sedekah mateng karo wong Jawa dikelompokne jenenge lho ngono lho. Mula berkat ki panggahno mateng. Lah lho Pak Lukman saiki berkat ra kepangan. Lho lek berkat ra kepangan, anakmu dunungno kon seneng mangan sego berkat. Ngono lho, aja berkate kok rubah entah. Awakmu ki lek tuku sepatu keciliken, aja sikilmu sing kok iris. Tapi sepatune gedhekno, mergo sikil ki pakem. Lek berkat ra kepangan, aja berkate sing diganti anake kon seneng mangan sego Omong ana le sego sing paling ampuh ki berkat le. Aja sampe gak kepangan berkat iki le. Tenan, ki lek munggah ning utek-utekmu cerdas. Lho kula kok pamer mboten anak kula iki karo berkat kecilik tak didik seneng mangan sego berkat. Kok pamer ora anak kula sing barepi sekolah ranking siji terus. Krana barokah berkat. Sing nomor loro ki ranking terus tapi ranking 8. Lha iki cara ora mangan sego berkat ora malah 28 iki malah. Bu, sego berkat didahar nggih. Mulai ibu-ibu sing rawuh mriki tak peseni sampeyan lek krungu tanggamu slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disuda tibane gak di akhire nyor keme, nyonyor cangkeme. Tandane wong bejo sing pertama kutun halalun sing dipangan barang Mula ulama-ulama biyen kiai tenan karo barang halal ki Masya Allah, karo barang haram ki wedine Masya Allah. Mergo wong ki lek mangan barang haram enek dawuh ora pantes mlebu swarga. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim niku mlaku-mlaku nemu apel. Krana hawane panas, ngelak apel langsung dimaem. Entuk separuh lagi sadar, lho iki apele sapa iki? Iki duduk apelku, lho aku mangan duduk tekku kan berarti aku mangan barang haram. Akhirnya diturut, sapa sing duwe apel? Ketemu enten kebun apel, teng mriku enek wonge. Sabit bin Ibrahim langsung dawuh, "Pak, ngapunten niki apel jenengan sing sepalih kula wangsulne. Sing sepalih sing pun kula maem jenengan halalne, Pak nggih." Lah kok sing ning kebun apel muni, "Pak, niki sanes apel kula. Kula teng mriki nyambut damel." Lah sing gadah pundi, sing gadah tuwebeh. Pundi daleme jenengan lek mriko seminggu lagi teko pundi? Banyuwangi. Jaluk alamat Sabit bin Ibrahim, Mak. Akhirnya digoleki saking wedine mangan barang haram. Akhirnya digoleki sesuai alamat ketemu nang Banyuwangi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, napa jenengan ingkang kagungan kebun apel teng Adirenggo? Nggih. Pak, niki apel jenengan sepalih pun kula maem. Kula wangsule sing sisane, sing sepalih jenengan halalne, Pak. Jenengan halalne. Sing di kebun apel batin, kok enek manusa kaya ngene hebate. Kok enek wong kaya ngene. Iki jelas duduk wong-wongan iki. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki.
Krana kagume kok enek pemuda takut dengan dosa. Akhirnya sing di kebun apel muni ngene, Mas, apel sing sampean pangan tak halal ning syarate sitok. Lek sampean gak manut syarat sitok iki, ora bakal tak halal sampai kiamat. Nggih mboten napa-napa. Syarate sitok awakmu kudu gelem merabi anakku wedok. Lek ora gelem ora bakal tak halal nih. Nggih mboten napa-napa. Kula purun. Mas, aja amen puran-purun sampean. Tak ceritani, anakku ki mripate wuta. Anakku ki lambene bisu, kupinge budek. Anakku ki ndak iso mlaku, anakku ki stroke. Sabit bin Ibrahim batin, ya Allah nyetruk. Lah engko lek ya piye? Kok nyetruk? Krana pengen dihalalne. Nggih, mboten napa-napa. Maki wuta bisu budek mboten saged mlampah mboten napa-napa. Akhire rene Mas. Akhire angkah tuka langsung kobil tu nikah. Wis Mas, sah. Kae kamari bojomu. Akhire mlebu mara teng kamari sing wedok. Karena Sabit bin Ibrahim niku wong santri, ajeng mlebu kamari sing wedok, ya panggah uluk salam. Padahal dia sadar lek sing wedok ki budek, sing wedok ki bisu. Tapi krana wong Islam panggah syariat ki dilakoni, akhire assalamualaikum. Lah kok jero kamar nek swara waalaikumsalam. Lho, nyenek mudeng. Nak krungu. Nyenek nak ngomong, nak jawab salam. Akhirnya tangane ditung nih Bu. Lah kok disaut karo sing wedok kon jero kamar. Elo. Nyerene nyetruk. Tangane tak coba. Akhirnya Sabit bin Ibrahim melebet. Subhanallah. Lah kok ning jero kamar wong wedok ayu. Wajahe glowing, wajahe resik, kulite resik, mripate blalak-blalak, lambene merah merona. Akhirnya Sabit bin Ibrahim matur, lho, cara sakniki Dik, dawe abah sampean mau bisu, dawe abah sampean wuta, dawe abah sampean budek stroke. Akhirnya sing wedok cerita, Mas, abah ki seneng gawe kinayah. Abah ndawuhne mripatku wuta, maknane wuta sangka kemaksiatan. Mripatku ki mek tak ge nyawang bapak ibu, mripatku mek tak ge nyawang Quran. Mripatku mek tak ge nyawang barang sing dihalalne Allah. Maknane kupingku budek mek krungu wacan Quran, ngrungokne bapak ibu lek ngendikan. Maknane lesanku bisu saka kemaksiatan. Lesanku ki mek zikir, lesanku mek deres Quran, lesanku mek matur sing apik, urung tau maksiat. Maknane sikilku setruk ndak iso mlaku, niku gak iso mlaku saka kemaksiatan. Sikilku ki mek jamaah, sikilku ki mek pengajian, sikilku ki mek silaturahim. Urung tahu Mas, sikilku selawase urip tak gawe joget melu karnaval, urung tahu Mas. Sikilku ki urung tahu Mas, sampai ho a. Aku ki tenan Mas, ngerti lek karnaval joget ki haram, murah kurang melu karnaval Mas, ora tahu. Oh. Ning enek ning at direnggo enek. Sampeyan ya miyok ho haram. Aja miyok. So Agustus lah enek aja. Miyok apa ya? Loh, kok miyok? Pendukungnya Pak Lurah cek oke tibane. Miyok. Maki haram miyok. Iki ya miyok. Enek ho miyok. Kula winginane ngaji teng duka desane melu kecamatan Durenan. Tapi sanes desa Kamulan. Sanes desa Karanggayam. Pak Lurah iki tak omongi, Pak Lurah. Sok ning akhirat enek wong mlebu swarga, Pak Lurah.
Mergo nyapa? Mergo wong kuwi nyingkrihne eri ning dalan. Enek eri ning dalan mergo ganggu wong liwat, rine disingkrihne, akhire wong liwat dadi lancar, diapresiasi karo Allah, dilebokne swarga. Hati-hati Pak Lurah, sok mben enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku ngono. Piye Pak Lurah, nek angkut enek apa ya? Piye, sampean ya miyok. Nek mlebu neraka ya panggah miyok. Ganggu wong liwat iki panggah miyok. Piye, miyok apa ya? Ya mulai rodok kendho Pak Lurah. Sing mau ni miyok saiki. Oh ya, oh ya. Nek direnggo nek karnaval nyok emben lek enek aja mi. Lek mboten miyok tapi ndelok sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Miyok. Oh miyok. Sing seragam lungguh ngarep iya miyok. Iya. Alah mbuh. Wong kula niki tenan ngarep gen kula ki ya enek karnaval horeg iki gen kula iki. Ngono ki aku yo urung tau kok ndelok, mek nginceng. Lho lek nginceng iki dosane cilik wong mripat sitok ngene kok. Aku sapa muli sami mawon niku. Aku ora tau ndelok iki pas budal ngaji terus petuk ngono kuwi ndelok. Nek ning omah aku yo entok-entok nak niyok wong iya. Aku iki kiai jujur, dadi nduwelik ngono ben darani kiai tenan. Padahal yo nginceng. Miyok apa ya? Duh, panggah miyok ya Allah. Panggah miyok ngrepotne Pak Polisi kuwi lho. Saiki ya enek sing glegeken barang ngono kae. Sapa sing tanggung jawab kae? Hei. Miyok. Ya Allah. Kula niki nate lho Pak Lurah ngaji keng pundi ku jenenge Munjungan Ahad pagi. Mulai kejebak yen di daerah kene iki lho. Ning Baru Harjo mriko lho Pak. Wah karnaval iki seleh dalan gede iki lho. Bayo ratusan mobil terjebak. Gek sing dinteni iki mek ngene. Juh kere aku jeneng. Wong muat sakmono kae sing dinteni mek ngene. Beh aku jeneng. Aku jeneng. Tahu ya daerah jalan raya iki. Sing dinteni mek ngene. Hoi. Miyok. Aduh, mbuh iki wis. Mula ulama-ulama biyen ki ya Allah. Karo barang haram iki dakwani. Ibrahim bin Adham seorang ulama besar, Pak. Iki penting mergo panganan ki dadi pondasi yu. Sampeyan jangan berharap anak-anak panjenengan solih-solihah lek panganane wis duduk barang halal tenan. Sampeyan harus berani memastikan anakku sing dipangan kudu halal. Ini memunculkan anak sing solih-solihah niku. Ibrahim bin Adham niku teng Mekah, badhe tindak teng Palestina. Teko Masjidil Haram, aja tindak teng Masjidil Aqsa. Karena perjalanan adoh piyambake tumbas kurma digawe sangu nang dalan. Kurma mari ditimbang, lho kok enek kurma sitok iki ceblok. Pikirane Ibrahim bin Adham iki wis katut ketimbang. Akhirnya kurma sitok iki dimaem. Akhirnya kurma sing ditimbang diadai kresek. Ibrahim bin Adham budal datang Masjidil Aqsa. Perjalanan mungkin 1 minggu. Teko Masjidil Aqsa langsung sholat tahiyatul masjid. Ban ngoten niku gletak keturun. Pas keturun iki mimpi anek malaikat loro mudhun ke langit. Lho kok ngrasani Ibrahim bin Adham? Kat nyapa ki lho wong hebat. Iki jenenge Ibrahim bin Adham, ki waliyun min auliyaillah. Iki lek ndonga cespleng. Ku lek ndonga mandi, iki kekasih Allah. Ning sayang minggu kemarin dia melakukan kesalahan. Apa kan? Enek kurma sitok urung katut ketimbang. Lah kok dipangan? Ngelilir Ibrahim bin Adham menangis, ya Allah.
Kurma seminggu dek ngenane ning isore timbangan ketibane urung katut ketimbang. Berarti ning weteng kowe nek barang haram. Aku wedi krana Kanjeng Nabi dawuh wong iki lek sing dipangan haram gak pantes mlebu swarga. Balik malih teng Mekah. Teko Mekah goleki bakule lah kok ganti nom. Ditakoni karo Ibrahim bin Azam, "Mas, 15 hari yang lalu bakule sepuh kok saiki sampean?" "Oh nggih, niku bapak kula." "Lah ning ndi?" "Nembe sedo. Niki nembe 7 dinane." "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." "Mas, pas aku tuku kurma sing nimbangne bapak sampean, enek kurma sitok ceblok. Tak anggit lek wis kadot ketimbang. Lho kok tibane durung." "Mas, sampean ahli warise, sampean halalne ya kurma sitok." Bakul kurma cah nom. "Nggih. Kula ahli warise wong mek kurma sitoke. Kula ikhlas, kula halalne." "Ning suwun nuwun sewu, Pak. Dulur kula niki kabeh 11. Kula halal, duka sing 10 halal apa ora?" "Lah kok sing 10 iki digoleki kabeh, dijaluki halale kurma sitok." Kurma sitok lho. Kurma sitok. Lah ndekne awakmu rewang mulih mesti nggo Nagosari karepmu piye kowe iki? Murewang dilak-diluk mulih mbekem iwak. Kurma sitok. Oh, no kene ngadir kok ya enek lho wong ngarit isine suket campur semangka. Enek. Ngarit campur semangka enek. Rewang bolak-balik mulih karo bekem iwak enek. Wonge teko. Ketoke lu gue lesehan. Lho tenan, aja sembrono karo barang ka. Oh, diling-iling. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales demi Allah, barang elek cilik ya diwales. Nabi Isa niku nate liwat kuburan, eruh ning kuburan nek wong disiksa. Langsung ditakoni karo Nabi Isa, "Ya rajul man anta, he wong lanang sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa karo Allah?" Akhirnya cerita, "Kula niki disiksa kali Allah awit kula ninggal sampai saat niki dereng beres." "Lah terus apa salahmu? Kok sampai 11 tahun urusanmu ning alam kubur durung beres?" "Anu Nabi Isa, nalikane kula urip teng donya pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas sing mikulne kula. Terus kula diongkosi. Suatu hari tangga kula ngengken kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayu kula pikul teko tengah dalan weteng kula luwe, akhirnya menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, lah kok teng untu kula enek selilite. Kula dingak-dinguk teng warung. Golek tusuk gigi mboten wonten. Akhirnya kula mencolot metu moklek kayune tangga kula sing kula pikulne. Klik sak tusuk gigi kula damel ngilangi sililit, bareng ngoten kula buang. Mek gara-gara kula ngentit sak tusuk gigi mboten kula pangan. 11 tahun ning alam kubur durung beres, sak tusuk gigi. Nuwun sewu Pak Lurah, nuwun sewu Pak Babin, kok enek lho pejabat wani korupsi iki lho. Loh, saestu. Kok sampai sumbangan datang Sumatera hilang berapa ton? La ilaha illallah. Pejabat iki lek eruh ceritane Nabi Isa gak wani korupsi, tak tusuk gigi. Lho kok kotakan didumisi tok kok cukup 3 awas kowe. Sing loro sok dituntut nang akhirat kowe. Gek mari cukup 3 lho kok wonge mulih to. Loh tenan Pak Polisi, Pak Tentara, tenan Pak Lurah, ayo dadi pejabat yang jujur. Resikone abot. Wong ngentitan ki resikone abot. Donya kok belani wis panggah koyok ngene kok. Lho nggih, sampai enek dawuh, lamun donya ki kabeh kok cekel, ora cukup kangge nuruti nafsumu. Sing iso nuruti nafsumu ki rahmate Allah. Aja nemen-nemen lek mung uber donya kok cekel ya panggah donya panggenane. Lho lek dhuwitmu akeh terus ayem ora. Hoi.
Lek rewang sing jujur Bu nggih. Sing miskin-miskin, sing sugih-sugih lek Pak Lurah ngedum beras miskin tulung, sing sugih aja melu antri. Enek toh? Enek. Ora jatah miskin, ngaku miskin enek. Wonge lu golek lesehan. Kok komplit to sing lesehan iki? Loh tenang. Jadilah warga negara yang baik, jadilah pemimpin yang aestu Pak Lurah, sakniki pemerintah lek nglontone dana kangge masyarakat desa wis miliaran sing hati-hati, tenan. Awake dhewe maneman, jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Toh dunia iki mek sebentar. Kok belani ning donya ya panggah koyok ngene. Ya wis ngene iki donya. Hoi. Berkate dipanggahne nggih. Berkate panggah mah. Engko lek entah atik mie mari didongani ning omah mine kok godhog. Dungane prayu katut leder to pinggo. Yo berkate mateng nggih. Beceke entah nggih. Nglayate panggahen. Ya kecuali lek jenengan ning omah ki gak duwe kanca. Sampean ki rondo, adik wedok. Adik ra duwe bojo. Oh, alah aku sing masak lho, sing masakne sapa? Wis iki berkate tak gawe entah ae ya ndak masalah. Tapi lek jek enek sing rewang, mateng ya yu ya. Engko lek entuk berkat dipangan ya yu ya. Aja dipakakne pitik, engko sing pinter malih eling-eling, lek tanggane slametan, lek adang disu, ben lek diundang berkate kepangan, nggih. Kadung disuda tibakne gak di. Sing nomor loro, cepet-cepetan. Tandane wong bejo nyapot nek wong delok jam kok. Jam-jamku dhewe ya sak sirku to. Ora nukokne kenyih. Nomor loro, tandane wong bejo siji sing dipangan halal. Ayo sing rawuh hati-hati. Ojo sampe ning weteng kula karo panjenengan pangan barang haram. Ojo, resikone abot. Sing nomor loro, tandane wong bejo wa mujalasatul ulama. Lek wis sing dipangan halal, ojo adoh karo ulama. Maknane piye lek wis sing kok pangan halal ngaji yo. Maknane cedhek karo ulama ki ngaji. Awake dhewe iki butuh ngaji mergo nyapa? Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong lek karo Allah arep didadekne apik, monggo karo Allah dikai pemahaman ilmu agama. Mula sampean kudu sadar, donya ki sing paling hebat itu dua. Siji wong tuane dhewe-dhewe. Wong tua jenengan tuh hebat karena apa? Jenengan iki dadi wong tuwa lek kok itung tenan, uripmu mek entek ge ngurusi anak lho. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne anak. Wong paling mulya ning dhuwur bumi iki siji, wong tuane dhewe-dhewe. Mula sampai Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah didalen nang ridhone wong tua, murkane Allah didalen nang murkane wong tua. Sehebat apapun panjenengan dadi anak lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Sampeyan dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, wali kota, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending ngapunten dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi wong pinter yu, gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter, wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet, tapi wong tua lilo, Allah melu. Donya muntek kowe bangun musala TPQ madrasah sadiniyah, santunan anak yatim janda miskin, ahli sedekah, tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Iki lho Kanjeng Nabi memberi penghargaan teng jenengan iki.
Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salatmu jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, bathuk ngucap ireng susun 28. Ahli ibadah. Poso wajib kok lakoni, poso sunah kok lakoni. Pendak Sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, wong tuwek gak lilo Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwene 5 menit, bapak ibu lilo Allah melu lilo, Pak. Lho enek buktine, sampean buka teng Google cerita hidup sahabat Nabi jenenge Alqamah, diceritakne karo Google. Alqamah ki meh ketleyek padahal murid Kanjeng Nabi, mergo nyapa? Tau gelakne wong tuwa. Mula sing rawuh rene sing jene wong tuwa dihati-hati. Bu, apa to urusan anak gak kok turuti lho apa sampean dadi wong tuwek? Njaluk motor kok tukokne, mobil kok tukokne. Jaluk omah kok gawekne, jaluk rabi, pengen rabi kok rabekne. Apa to sing dijaluk anak gak kowehne? Lek perlu nyawa ki lek sing jaluk anak kok wehne. Tangga kula ki winginane anake wedok ninggal, bapake seminggu nangis ndak meneng. Entuk orang dina kula takziah muni Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne tak ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati ampun anak kula ya Allah. Awakmu ki lek anakmu lara ndak mari-mari, wani sampean ngijolne penyakit. Gusti, lek penyakit kena dipindah mawon penyakit anak teng kula. Empun anak kula sing lara ben kula wani yu. Iya apa ora? Apa to gak kowehne anak, sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Wih mergo sayang apa Samarilang aku ora ngerti aku. Oh Samarilang. Loh tenan. Mula wong ning alam dunya sing apik wong tuane dhewe-dhewe iki Mas sing jek nom-nom, Nduk. Sok lek rabi aja golek gantenge, golek olilane wong tuwek. Mas, aja golek ayune, golek olilane wong tuwek. Ayu kaya apa lek wong tuwek gak lilo aja melangkah. Nduk, awakmu duwe pacar jenenge Solikin. Tapi bapak ibumu gak lilo, bapak ibumu ngarep karo solekan, milih solekan, Nduk. Lho tenan. Senajan awakmu wis janji sehidup semati karo Solikin, tapi lek bapak ibu gak lilo, bapak ibu milih solekan, milih solekan, Nduk. Kowe rabi karo Solikin demen, bapak ibumu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo solekan gak demen, tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo, milih solekan yo, Nduk. Anu lho Pak Lukman, solekan kira patek ganteng, halah ganteng karo ora ki mek masalah lampu, Nduk. Angger lampune kok pateni, Nduk, Solikin karo solekan padha. Yo. Nuwun sewu sing bojomu saiki nyolot tuwek nyolek elek, tulung lek bengi lampune dipateni. Ya, kowe nyolot tuwek kok nyolot nemen to ya. Nduk, solekan ya, Nduk. Aja milih Solikin. Iki Solikin ora batin cangkemmu no. Lah piye tekin wong pancen bapake ra lilo lho, Kin. Panggah lilo karo solekan lho. Lho tenan lho. Wong tuwek iki ampuh. Urip sampean iki pancen tek ge ngurusi anak, anak urung lahir sampean wis repot tok yuyu. Kalingan ora awakmu. Rabi entuk 3 wulane lho. Awakmu mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik. Dilak dulu. Akhirnya diterne karo bojomu ngene Bu Bidan diperiksa 15 menit. Sampeyan diomongi Mbak, selamat panjenengan hamil 1 bulan. Lho, domong. Joko yo Mbak kandungane, lek makem sing bervitamin. Aja gampang susah, engko tumus ning bae sing kok kandung. Mas, rene enten apa Bu Bidan? Tiap ulan bojomu terno rene tak kontrole kandungane. Delok ngono iki. Anak jek sak ulan lah awakmu wis repot. Akhirnya mulih takoni ibumu, sidane lara apa, Nduk, kok amen mutah? Aku meteng sak ulan, Mak. Alhamdulillah. Beneran rumah tanggamu bintang ayem, bintang jencep. Nduk, mulai saiki aja gampang ngelokne wong, aja gampang maitu wong. Aja gampang mitnah wong, kok tumus ning bayi sing kok kandung. Karo bojomu omong ngono ya, Nduk, aja gampang mateni kewan.
Aku gak kepengen putuku lahir cacat. Mulai sesuk bojomu kon leren nduk lek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon bakul cilok ayo nduk. Deloken koyo ngene iki lho. Anak cik meteng saulan lho bapake kerja ning jagal potong ayam pindah bakul cilok. Nyapa bilani anak. Kayak ngono kuwi lho sampean iki. Meteng saulan dadi 2 wulan, 3 wulan celuk bojomu karo maratuwane karo bapake sampean. Le, dalem. Iki bojomu wis meteng 3 wulan, wong wedoke meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe beda cilokane rezekine patine kono ndang blonjo ning pasar Pogalan. Dislameti, ki lek ning Pogalan jenenge telonan. Kowe kudu ngerti lho le Pogalan karo Blitar ki beda. Nang Pogalan ki le telonan paling titik undangane wong 450. Bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah, 400 nyenget. Atik bangun cilok kudu numplek. Lho kuwi kono kuwi lho yo awakmu lek mbelani anak iki ngono kuwi lho. Akhire ngomong ngene sing wedok Dik kon slametan telonan undangane 450 lho Dik. Lah pripun Mas yo kowe roh dhewe nyambut gawe koyo ngene. Udah nek ciloke ndak patek banyu Dik. Lah terus pripun Mas piye lek gelang muai didol? Adol gelang belani Mari telonan leren yo awakmu lek belani anak wetenge tambah gede 7 sasi celuk neh. Le bojomu wis bobot 7 sasi. Wong wedok lek meteng 7 sasi sirahe bayi sing ning dhuwur Malik mengisor siap untuk dilahirkan. Malik iki krama inggile tingkep. Le syukurana iki jenenge tingkepan ben karo Allah diparingi mapan lek babaran ben lancar. Tolak balak kuwi mek sedekah le kono ndang blonjo. Kowe kudu ngerti tingkepan ning Pogalan karo ning Blitar beda. Nang Pogalan ki tingkepan paling titik undangane wong 750. Yo, bojomu ki mripate mek ketip. Akhirnya nyedeki sing wedok Dik kon slametan undangane 750. Lah pripun Mas kowe roh dhewe bakul cilok wingi ya numplek lho Dik. Lah pripun Mas piye lek kalung muai didol, adol kalung belani. Kayak ngene iki lho yo awakmu lek belani anak ini. Akhire sampean bobot 9 sasi. 10 dina krasa lek arep babaran yu. Sampean luwih paham tinimbang kula, wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok, metu ngene kuwi enek. Enek sing bolak-balik, ora metu-metu, metu ndase tok mlebu. Oh akhirnya panggal ndak metu celuk nih dukun bayi dipeluruti ndak metu. Dukun bayi ini angkat tangan celuk nih bidan disontek perangsang ndak metu. Bidan ini angkat tangan. Jenengan beto mau Trenggalek. Jenengan beto ini dokter spesialis kandungan. Tiga melayu rono 10 menit diperiksa sing lanang diceluk Mas mriki. Wonten apa dokter? Mohon maaf ini bisa ndak bisa harus dioperasi sesar. Kalau ndak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayine. Karena bapak pengen nyelametne anaknya. Dengan gagahnya langsung matur, dokter pinten biayane. Dokter muni 10 juta. Bojomu gak maca bismillah, langsung tanda tangan erek nyapo belah nih anak. Mulih ning Pogalan koyok ketera angin. Nek nak nuwe apa-apa. Wong nyelametane tol gelang karo alung kok. Iya ora. Akhirnya mulai takoni karo bapake maratuwa. Leh piye bojomu? Anu Pak kedah dioperasi. Lah terus piye le? Lah nggih niku lho Pak. Lah ya lah nggih niku piye? Kedah dioperasi Pak. Lah ya terus piye? Lah nggih niku lho Pak. Saking gubuhe. Kok lah nggih niku biayane Pak. Lah terus piye le? Lah nggih niku lho Pak. Amen lah nggih niku we. Nek duwe Kaya kowe lek membelani anak amen lagi niku we. Lah terus piye le? Keparung matur Pak, pripun kula lek ngambil sertifikat tanahe. Maratuwamu menteleng dhewe anak nyilih sertifikat. Ndak usah.
menyuk men. Akhirnya ngebel koncone Blitar, bro nyapo aku kurungu jerak marep dol sapi marep kok dol, tak utange ya bro ora masalah. Pira bro, iki dinyang 10 aku njaluk 11, wes tak podo kontan karo utangan 11. Melayu nang Blitar sapine koncone dutang 11 juta, 10 menit didol payu 10 juta, rugi 1 juta, ndak masalah belani. Akhirnya gue duit 10 juta melayu nang Trenggalek, dilong ning dokter spesialis kandungan. Anake karo bayine digo mulih nang Pogalan, bangga aku menjadi bapak, aku duwe anak. Mlebu omah urung lungguh teluk karo maratuwane, le dalem Pak brokoan le. Mari brokoan sepasaran selapanan setahunan terus sampean gak leren ngeragati. Akhirnya sekolah TK, ya Allah kemeng ngeragati anak sekolah TK. Mergo sekolah ki paling larang TK, lah nyapa mergo mboke melu sekolah. Anake kon numpak pedah mini gelem ibuke njaluk vario. Aku gelem ya ngeterne anakmu kok numpak vario. Anake sangu 5.000 cukup, mboke 50.000 mergo ngeterne anake karo goleki bakul sayur. Anake seragame loro cukup, ibuke 7 mergo ngeterne anake karo tampil. Mari TK SD, mari SD SMP, mari SMP SMA, mari SMA leren. Kegeret koncone melu kuliah nang Malang. 4 tahun sampeyan ngragati anak kuliah nih Bonangi, enek sing adol sawah, adol Tegalan nyewakni sawah. Nyewakne hayawan sapi kebodol, sing penting anake cukup kuliah. 4 tahun mari kuliah sampeyan ditelepon, ya napa tindak Malang kali ibu, nyapa Duk kula badhe diwisuda. Ndamel ageman sing sae ya ibu, nggih ndamel ageman sing sae teko Pogalan nang Malang anake diwisuda, teko kono awakmu diapakne, ya Allah mek dijak foto delok lek mung ngragati anak entek sakmono mek dijak ngono ki awakmu yo trimo belani. Mula aja nggumun lek ning Ngadirenggo enek wong macul gawe kaos SMP 1 Pogalan. Awakmu lek ngragati anak mek dijoli kaos lho. Ya apa ora? Mari kuliah leren. Lagi tas diwisuda, lho kok mulih nggawa gendaan. Napa ndok kuwi nyok iki pacarku Tahdi Blitar. Apa jenenge? Lukman. Napa mbok jarene nikahkan kami berdua ya? Jangan pisahkan kami berdua. Kami terlanjur berjanji sehidup semati. Andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana mengalir, aku mengikuti dia. Akhirnya kok rabek nih. Paling rabek nih anak leren dereng. Cek melu mikirin penggaweannya anak. Lek bapak ini sawah kon garap salib, bapak ini tuku kon ngopeni tuku, lek bapak ini wes gak leren sampe. Mari anak di penggawean leren dereng. Cek melu mikirin gawe omah anak. Diluk petuk uang, gak ono lemah didol lah. Ngapa tuh yualah harap gak nencok enduk ile. Lho parep urip nang Pogalan, hooh. Lah bisanmu pun ya paron gawe omah ora, sing Blitar malah mek ndongakne tok. Mening. Mari kok gawene anak leren, umur sampean 25, wayahe leren diblekipu. Mula sing dhewe wong tuwek diopeni sing A siji, ojo gampang gelakne wong tuwek. Lek wong tuwek gelo Allah melu. Omong sak omong hati-hati, Nduk. Sampeyan iki karo wong tuwek sing hati-hati, lek wong tuwek gelo Allah melu. Tenan. Bu, sampeyan iki lek dadi anak sabar kumpul wong tuwek. Tapi lek awakmu gak sabar, tulung golek kontrakan. Mergo kumpul karo wong tuwek kudu sabar, lek sampean ra sabar bedino dosa karo wong tuwek. Lah nyapa mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh. Lho sampean nek kumpul kudu sabar. Oh anake sing ning Trenggalek mek mara saulan pisan nggawa pete ngene, Bu, lek mamerne. Anakku sing ning Trenggalek. Pendak rene mesti nggawa pete. Kowe golek kaya anakku.
Lah sing kumpul mbedina ngono kok nek rawon soto bakso belas ra tau dipamerne. Ya ngono kuwi pancen kumpul wong tuwek kudu enek tuh wong tuwek sing model ngono kuwi. Wonge ya lesehan nggo ngisor. Pancen yo kudu sabar. Sing nomor loro karo wong tuwek aja cetil, aja hitung-hitung. Lek sampean hitung-hitung Gusti Allah melu hitung. Wis sing jek wong tuwek sampean losni. Lek perlu sampean openi sing apik. Sampeyan nek karo wong tuwek gak hitung-hitung Allah gak hitung-hitung. Konsep Islam lek pengen sugih lo mano karo wong tuwek dhewe-dhewe. Iki bar pengajian ibuke diparani, "Bu, mulai sesuk listrik sing bayari aku." Ngono no anak kok. Lek sampean ra hitung-hitung Allah gak hitung-hitung, "Bu, mulai sesuk sampean melu warisan. Melu 5, Bu, sing bayari aku lek nampa warisan PN." Bu, sampeyan iki saulan karo bapak beras entek pira? Alah paling 15 kilo, mulai sesuk aku sing nyukupi. Terus lauk pauken telas pinten Bu? Alah, Nduk, paling 700.000 cukup, aku sing nyukupi. Ngono lho. Poso sok mben dieling-eling. Mboke diparani, "Mbok, ora usah mikir sahur buka," kok jare anakmu iki lho. "Mbok, klambi bodo sampean 3 setel, Pak, 3 setel. Jajan lebaran gak usah kok pikir, anakmu sing mikirne. Nyo iki 10 juta kangge persiapan lebaran." Wer. Aku erung tahu kok. 10 juta to. Iki enek sing batin terus. Kula anakku sing kudungi abang lho anakku terus. Oh. Awake dhewe iki rezekine seret mergo karo wong tuwek poweli tok. Lho omahe iki lho nyanding wong tuwek malah ra tau masak, pendak sarapan njaluk mboke. Mulih nggo sak piring karo jangan sak mangkok dikene sing lanang, tak jamin kiri kowe lek pangkah. Enek wong sing model ngono iki. Gawe kacamata apa ora wong iki? Aku bikinane muni wong iki kacamata apa ora lho kok sing kacamata cowopoti kabeh. Wis, wong ning alam donya sing paling ampuh siji wong tuane dhewe. Wis silahkan sampean ziarah wali songo monggo, tapi aja lali ziarah nang kubure wong tuane dhewe-dhewe. Silahkan sampean rekreasi kemana-kemana monggo, tapi sing sering ngendangi wong tuane dhewe. Niki sing dawuh Allah fi hadzal zaman, wong sing paling hebat ki loro, siji wong tuane dhewe-dhewe, nomor loro ulama. Wis. Sing rawuh rene tak jaluk aja adoh karo ulama, aja adoh karo kiai, aja adoh karo Nahdlatul Ulama. Lek wong tuane awake dhewe sing gedhekne jasmanine awake dhewe, lek ulama kiai iki sing gedhekne ruhanine awake dhewe. Mula saking mulyane ulama sampai ana dawuh lamun aku ora kenal karo kiai, ora kenal karo guru, aku ora bakal kenal karo pangeran. Lho nggih, awake dhewe iki ning donya butuh kiai, nang akhirat butuh. Ning donya butuh kiai, nang akhirat ya butuh kiai. Awake dhewe urip ning donya mengemban satu misi SK, satu perintah kanggone Allah, kongkon ibadah. Lah ibadah niku syaratnya kalih, sampeyan eling-eling. Enggak akeh syaratnya ibadah. Sampeyan iki ibadah lek pengen ditampa Allah syaratnya loro, siji apa? Ikhlas. Ikhlas ki apa? Ikhlas ki mek butuh diakoni Allah. Ikhlas ki gak butuh diakoni wong liya, sing penting diakoni Gusti. Sampeyan iki lek jamaah, sampeyan kudu butuh diakoni Allah. Sampeyan iki lek sedekah aja butuh diakoni wong. Bene wong-wong arani sampean cetil, sing penting Allah arani sampean loman. Iki jenenge wong ikhlas. Ikhlas ki piye to? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Iki lho ikhlas. Sak temene salatku, ngibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Wong sing ora ikhlas ki senengane butuh diakoni wong. Sampe nek urip butuh diakoni wong, kesel. Mergo wong sak pogalan ki akeh. Tapi lek sampean butuh diakoni Allah, Allah ki mek sitok gampang. Mula urip ning donya iki sing nom-nom dirungokne, aja gampang update status. Wong sing update status ki wong sing butuh diakoni wong. Iya apa ora?
Lho kok enek lho wong Blitar Trenggalek jenenge umroh iki lho bendina digawe status. Lah kowe iki umroh iki butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong? Sampe nek umroh kok unggahne nang status, mek butuh diakoni wong, gak diakoni karo Allah. Deres Quran ge status, mulang Quran ge status, kuwi jenenge butuh diakoni wong. Pengajian ge status, lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Menulis Romo Yai keliru Romo Rai. Ben diarani sregep deres Quran, ben diarani sregep deres. Jam 2 bengi gawe status, ayo bangun tengah malam. Ben diarani sregep taha. Wong ning omah pedah motor ora gablek kok ya foto ning sandinge Pajero. Terus digawe profil ben diarani wong iki lho wong urip saiki butuh diakoni wong iki lho. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang, ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warah. Padahal bendina gembira. Lagi di rumah makan ayam goreng Trenggalek, padahal mek liwat tok terus foto. Sing nom-nom senengane aduh, sing tuwek-tuwek bareng ini malah selamat. Lah ndak duwe HP kok. Lho sakniki ibadah awake dhewe sing entek niki mergo nyapa? Mek butuh diakoni profile ngalung serban ben diarani kiya. Uang gila bolak-balik ganti profil. Itu sifat orang yang butuh diakoni uang. Lah sampean gila butuh diakoni uang ora diakoni Gusti. Bene Bu, sampean diarani wong wedok ra beneh karo sing lanang bene. Sing penting Allah ngarani beneh, penak. Bene wong sak Trenggalek ngarani iki karo sing lanang. Iki karo iki jan karo sing lanang. Bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngedusi anake sampean, sing ngeteni sekolah anake ya sampean. Sampeyan diakoni ra beneh ya bene. Nyatane jam 12 bengi sampean dijawil karo sing lanang, "Dik, oke." Awak mulai nurut dua aku kesel. Pak, bene sampean diarani wong lanang ra beneh, wong sak Trenggalek nyel, kuwi karo sing wedok, bene. Sing penting Allah ngarani beneh. Lho nggih, nyatane njaluk omah sampean gawekne, kurang piye? Njaluk motor tukokne. Njaluk klambi tukokne, njaluk jilbab tukokne, njaluk gelang kalung tukokne, njaluk binggel kok tukokne, sak klintinge pisan. Saking sayange karepe sing wedok metu sing lanang panggah krungu klinting. Lho kok jek diakoni wong ra beneh ya. Sing penting Allah ngarani Pak Lurah, gak usah butuh diakoni wong Ngadirenggo. Bene wong sak Ngadirenggo ngarani sampean lurah gak apik, sing penting Allah ngarani. Toh nyatane bantuan kok pemerintah sampean salurne kabeh. Krana apa Pak Lurah? Sing dadekne lurah sampean ki Allah. Pokok sampean diakoni karo Allah apik, sok ben lek maju neh panggah menang sampean. Mergo bukuh diakoni Gusti. Sama nek nuruti lambene wong sak Ngadirenggo mumet. Aku ngajine kok akoni penak kono, ra penak kono, aku ra butuh kok akoni. Aku lek nuruti lambemu kesel. Aku kok wayahe leren yo leren, awakmu muni terus emoh. Lho wong-wong iki sampe muni jenengan bendina ngaji mboten kesel. Ora aku mek butuh diakoni Allah kok. Aku ora butuh kok akoni ngene karo cah-cah direkam rekamen. Kok unggahne no, aku tak butuh kok. Lha mula kula sakniki ra duwe admin, bolak-balik gak ada admin ora. Admine ya aku dhewe. Mula lek enek wong WA, niku nomor-nomere admine Pak Yai Lukman langsung tak jawab duduk. Pancen nomorku duduk nomor admin kok. Lho nggih, kula iki ngaji sesuk ndak roh kok. Mergo nyapa? Gak pengen kebebanan aku. Kalenderku ki sampai mulut sitok ndane sing kosong iki. Lho lek tak pikir mumet yo, tapi aku ora butuh kok yo bene. Yo bene sampean diarani wong cetil sing penting Allah ngarani
Penak, penak, penak. Hei, aja gampang update status ya. Kuwi tandane wong ora Mula sampeyan nek duwe wis to sapa sing di nomor WA aku selawase urip kula gung tau ganti profil. Lah nyapa? Mergo ora iso ganti. Sampeyan takon profilku ki panggah anak lanang loro kula awet SMP lho. Gak berubah kula niki. Menek to wong dilak-diluk ning kene digawe profil ning kene. Ya Allah. Kula ki sing sedih para kiai. Hari ini itu penyakit ini tidak menjangkiti kalangan bawah. Tokoh-tokoh ulama ki senengane yo update status. Kayak ngono kuwi urusan agama lho. Padahal agama itu untuk Gusti. Dadi wong ikhlas ki mek butuh diakoni Allah kuwi jenenge Wong ikhlas enek sing ngendikane kaya wong ngising. Enek to ning kene wong ngising dipamerni. Tek kuyu kau. Ora enek mergo wong ngising ki mesti ikhlas. Nggih napa nggih? Ora enek sing dipamerni. Ya ora kuwatir. Enek wong kuwatir. Ngising terus lho. Engko dibatek karo Kang Min. Lho. Engko dibacok karo Kang Min. Ora ikhlas. Dadi ngibadah ki syaraté loro wonten kitab Bajuri didhawuhne siji ikhlas. Sing nomor loro syaraté ibadah kudu cocok karo tata carane Kanjeng. Salate awake dhewe ki diarani bener lek ikhlas terus salate padha karo Kanjeng Nabi. Posone awake dhewe ki diarani bener nalikane posone ikhlas terus padha karo Kanjeng Nabi. Pertanyaane piye ambre ibadah awake dhewe padha karo Kanjeng Nabi? Wong awake dhewe urung tau kepanggih Kanjeng Nabi sitok manut ulama, manut kiai. Mergo ulama ki pewarise Nabi. Mula ning donya butuh ulama, mergo ibadah awake dhewe ki sing benerne, sing nuntun kiai, sing nuntun ulama. Ning akhirat yo butuh ulama lho. Lho tenan. Sok ning akhirat dawuh Kanjeng Nabi yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Sok wong ning akhirat iki dikumpulne karo sing disenengi. Lek sampean seneng karo ulama, sok ben ning kono kumpul karo. Lek demen karo selebritis ning kono sok kumpul karo sele. Ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu yo. Akhirnya ning akhirat kemana? Awakmu lek demen karo selebritis sok ning kono mek maju mundur. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho lek maju lek mundur sampai nek maju mundur pernah yang bingung nih kancane to. Besok tengah akhirat dawuh Kanjeng Nabi yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut telu, siji anbiya, nomor loro summal ulama, nomor loro ulama. Sok ning akhirat wong sak alam donya kumpul yu. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Trenggalek. Sampai nek ning kono budal dhewe ra teko nggen, sampe lo budal haji melu KBIH. Padahal haji ki mek 6 juta wong, sampean budal dhewe kesasar ning Mekah. Sampean ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen apa ora? Sampean tak sangoni 5 juta budal nang Wali Songo gak oleh takon sapa-sapa, gak teko nggen. Sampean dikai alamat anu yo lek arep ngendangi ning Rumah Sakit Karangmenjangan Surabaya. Lantai 3, ruang anggrek nomor 26. Budal ora takon sapa-sapa, tak jamin awakmu mlebu kamar mayit. Nembe kula critane kula nembe ngaji teng Hongkong. Kula niki roh bandara Hongkong lepa-lepo kaya wong pekok. Lah aku ora iso basa Cina, ora iso bahasa Inggris. Akhirnya dilalai nek TKW Blitar. Akhirnya aku mek ngetutne. Akhirnya iso metu ke bandara yuk. Sama nek ning Hongkong ruang tunggune ki nek 550 ruang tunggu. Sampeyan dikai ning ruang tunggu nomor 400 ora bakal iso goleki sampe nek ra nek sing nuntun. Wijik ning donya apa malih teng akhir. Tidak ada perjalanan panjang ngalahni akhirat, tidak ada perjalanan melelahkan ngalahni akhirat. Besok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ulama kiai. Mula aja sampe enek wong adir engko muni gak NU-NU-an, aja. Sampeyan koyo ning akhirat iso budal dhewe to. Yo. Melu kiai.
Mergo ning akhirat sing kena dijali nunut ki kiya. Amen roh ora enek kirik lho jenenge kitmir. Enek kirik sing ora najis jenenge kirik kitmir, dawuh kitab. Kitmir ki sok mlebu swarga mergo nyapa melu kiai. Kiai ini jenenge Ashabul Kahfi. Kirik lho iso mlebu swarga melu kiai, kirik. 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 Mlebu swarga mergo melu Hei. Nderek NU nggih. Nderek NU nderek ki. Nek nderek kiai sok ning akhirat kumpul karo lho tenan, Pak. Sampai enten cerita. Enten tiyang niku karo malaikat digiring nang neraka. Meh teko neraka ditimbali karo Allah. Kat arep nggo ning ndi? Nang neraka. Sik, rene dhisik. Pripun Gusti? Takonono. Biyen ning donya tau ndak ngaji karo ulama. Lek muni ngaji tau batalno, baru kae tau ngaji karo ulama. Kang, sampean biyen ning donya tau ngaji karo ulama mboten? Balik. Piye Kat? Mboten nate. Nomor loro takonono, tau ndak ning donya pisane mangan sak majelis karo ulama? Kang, sampean biyen tau mangan ning donya sak majelis karo ulama? Mboten. Piye Kat? Mboten nate Gusti. Sing nomor 3 takonono, tau ndak ning donya pisane salaman karo ulama? Mergo sapa sing salaman karo ulama berarti salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batalno mlebu neraka. Kang, sampean biyen ning donya tau pisane salaman karo ulama? Mboten. Balik akhir. Piye Kat? Mboten. Wis sing terakhir takonono. Sapa jenenge? Lek jenenge padha karo ulama, cancel, batalno mlebu neraka, lebokno swarga mergo duwe jeneng barokah jeneng padha karo ulama. Akhire ditakoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Jansen. Lho kok jenengmu Jansen ki piye? Nalikane kula ibu mbobot kula, ibu ki nyidam jajan, karo jajan ki suweneng. Akhire kula lahir lanang, kula dijenengne Jansen, artine karo jajan. Anak tau wong jenengne anak berdasarkan sejarah. Ning Blitar ya nek supir, anake lahir lanang. Lha kok karo bapake dijenenge Randy, artine leren ning endi-endi. Mergo bapake krana lek babaran ning ngarep TV, ki anake lahir wedok, akhire dijenenge Novi, artine nonton. Akhire digoleki kiai sing jenenge Jansen, gak ketemu. Ning dilek menggolek ikat, wes mulai teko Afrika, Amerika, Timur Tengah. Jajal golek ana ning Asia Tenggara. Enek negara jenenge Indonesia. Wakeh wong Islam, akeh waline. Goleki tenan ning Indonesia. Mboten enten Gusti. Eneke Mbah Yai Abdul Karim, eneke Mbah Yai Jazuli, eneke Mbah Yai Hamim, eneke Kiai Idris Marzuki, eneke Kiai Iksan, Kiai Dahlan, eneke Kiai Marzuki, eneke Kiai Makhrus Ali, eneke Mbah Yai Hasyim Asy'ari, eneke Mbah Bisri Samsuri, Mbah Wahab Hasbullah. Mboten enten Gusti. Lah kowe golek kiai sing ampuh-ampuh. Golekno kiai sing elek, sing ceketer ter. Mboten enten Gusti, entene setunggal. Niku elek-eleke kiai saking Blitar, namine Kiai Lukman. Akhirnya digiring mlebu neraka, mlebu neraka, Kat batalno mlebu neraka. Enten apa Gusti? Tibakne bocah kuwi duwe kanca sing kancane demen karo kiai, sing kancane demen karo ulama. Jenengan iso mbayang nek wong duwe kanca-kancane seneng karo kiai karo ulama, di cancel mlebu neraka. Lan jenengan mboten trimo demen karo ulama, jenengan melu ulama, jenengan melu Nahdlatul. Wis sing melu muslimat terusno, sing melu Fatayat Ibnu Ibn terusno. Sing melu bapak-bapak terus no, ayo tetep melu sekali NU tetep ora sah mikir sing dhuwur gemberah ya buen. Pancen dunya ki panggenane Mas. Wis dieling-eling kuwi. Maki kiai ya duwe Mas. Wis pokok awake dhewe melu NU ne Mbah Hasyim As. Wis selesai. Sok muga-muga disafaati Mbah Hasyim Asy'ari nggih. Terakhir, demen ulama Bu nggih. Demen kiai nggih. Aja sampe enek ndak kiai-kiaian koyo iso budal dhewe ning kono. Sampeyan ngandalne apa to? Ngandalne salat. Wong salate ya koyo ngene.
nyatane duit 10.000 ilang golek ora temu mbok salat kelingan lho. Golek duit 10.000 ora temu akhirnya salat zuhur maca Fatihah lagi waladhdallin lah kok kelingan tak gawe tuku pindang ayo mau. Ya apa ora? Wong salate kadang ngrasani sampean salat sunah ngarepmu ya salat sunah. Lah kok pas ngarep sampean rukuke ngepir karo jamuren. Sampean maca Fatihah tapi batinmu soge omahe tingkat tumpakane roda papat tuku rukuh ora kuat. Waladhdallin. Ya apa ora? Arep ngambanggakne apa sedekah? Wong sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek apa ora mergo ketumpangan to? Kowe becek apa ora yo kirim men aku mantu dek yo ora ngetok kok. Ya apa ora? Mriki mendak malam Jumat bapak-bapak yasinan disukani maem. Bar yasinan pernah ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngetri sampean. Anake muni Bu, mriku mboten diteri to kono ora tau ngetri rene. Wong dendamane kok arep dibangga-banggaan. Ning ndi yo ora yasinan, lara ye ora, rewang ye ora, enek tamu ye ora, repot ye ora. Kenapa yo ora nyang sudik mendheke winginane ning nggenku yo ora nyang. Ora yo ngono kuwi to yo. Wis derek NU ae kena digawe kebanggaan teng akhir sing terakhir. Wau tak omong nih tandane wong bejo telu. Siji sing dipangan, nomor loro cedek karo ulama. Sing nomor telu ki hubungane karo Isra Mi'raj. Sing nomor telu tandane wong bejo wa sholawatul khamsu ma'al imam. Lek salat 5 wektu ki selalu bareng karo imam. Sama dengan jamaah. Wis. Tak peseni sing rawuh Pak, lek salat aja dhewe, salat jamaah. Besok ning akhirat sing didelok salate, fa in salukat sairu amali. Kok salate apik kabeh dianggap apik. Kok salate genah kabeh dianggap genah. Salat ki cara anggota badan rai. Uang yang raine genah liyane genah. Mula foto KTP mesti rai. Sampe delok wong foto KTP lek raine sing dipoto ya. Mergo lek raine genah liyane genah. Oh iki Pak Lurah, dadi lurah wis ping 3, sombene ora oleh macung neh. Iki lurah Loman, iki Pak Lurah anu padahal sampean roh raine tok lho liyane ya genah. Jajal awakmu nemu foto sikil ngono jajal. Iki sikile sapa ya iki lek ndelok nyelpor pecah-pecah dek wong adirenggo iki. Dadi salat ki dadi ukuran. Lah salat sing genah niku tibane salate wong mergo kitab Kifayatul Atqiya, salat ki lek jamaah dituku borongan. Salat ki lek jamaah karo Allah ditebas 17 derajat. Salat ki sing paling dhuwur 17 derajat, ukurane salat ki derajat yo. Kadang cek bingung kok derajat to ya. Lek abot kilogram, lek jarak kilo. Ya ngono kuwi, lek salat salat sing paling dhuwur ki 17 derajat. Lah wong ki lek salate jamaah karo Allah ditebas. Ora dituku ijen-ijen. Sing didelok imame kok imame khusuk. Wabeh dianggap khusuk, ditebas 17 derajat. Kok imame enggak khusuk? Kat piye imame mboten khusuk Gusti? Deloken makmume. Lek makmume enek sitok sing khusuk, kabeh tak tebas, tak anggap khusuk, tak tuku 17 derajat. Akhire takoni, piye Kat? Makmume blas. Ndak enak yang kutuk, mboten. Musolan di Atirenggo. Lah nyapa ora nek sing khusuk, kabare pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhire malaikat ngalih. Endi Kat? Ajeng kula setip salate, ajeng kula busek salate. Aja. Lho, pripun Gusti? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Wis sapa sing jamaah nang musala nang masjid, panggah tulisan 17 derajat. Aja salat dhewe, sampeyan tak salat dhewe kudu khusuk, lek khusuk oleh sak derajat, lek ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe iki kendel, kaya-kaya iso yo solusi salat iki ternyata mek sitok jamaah. Sampeyan percaya apa ora? Kayu sak kilo payu 5.000.
Loh, napa enten kayu sak kilo payu 5.000 enek. Syaratnya sitok, kayu niku enggak pisah karo rambutan. Iya apa ora? Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Enek bakul kayu gani, bakul apa? Rambutan ning pasar Pogalan digantung. Sampai takon, Mbak, rambutannya pinten 1 kilo? Gangsal 1.000, Mbak. Terus sampean muni, niki rambutannya tok napa sak kayune? Bakule menteleng, sama ngomong mau kemu. Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan, regane padha karo ora trimo kayune yu rungokno, sak semute payu didol, pokok semut gelem nemplek. Kok enek kayu misah kok rambutan, kok konuku diwehne tok sampean boten purun, diguak ning tong sam. Bu, lek pengen payu larang nemplek ora rambutan. Lah apa rambutane? Masjid niku lho, Pak. Masjid ki dadi Baitullah, masjid ki daleme Allah. Sing marakne salat sampean dirego larangi mergo sampean salat ning Baitullah. Salat nang musala sing wis diwakofne kuwi dadi teke Allah. Mula aja salat dhewe, ayo jamaah. Paham kayu-kayu semut-semut? Paham? Salat jamaah mergo dituku boro. Sampeyan ojo pisan-pisan salat dhewe. Mergo teng kitab diceritakne Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati lah kok obah. Bar salat jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat udarono taline jenazah urip neh." Akhirnya tali dhuwur dudali, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka, brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku mau dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Sepuntan Sayyidina Abu Bakar, "Bat golekno kayu," duntali kayu, ula ajeng digepuk. Lah kok iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, Abu Bakar, lima taktulunani. Nyapa jenengan arep mateni kula? Nyapa jenengan arep gepuk kula? Innallaha amarani anu adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kengken nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng Sayyidina Abu Bakar dawuhe ula, apa salah jenazah iki? Kok awakmu kon nyiksa sampai besok dina kiamat? Jenazah napa? Ula niku lajeng matur, salah sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salah? Nalikane tiyang niki mbiyen urip nang Adirenggo, urip nang Blitar, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiyang niki bendina uripe krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan ra budal jamaah solek mati dicokot. Krungu adzan ra budal nang masjid nang musala solek mati dikrokoti. Bu, Pak jamaah, nek tanggane ra budal gak usah dilokne ya Bu. Sampeyan mlaku karo muni ula. Lek muter TV kok krungu azan, TV-ne dipateni Bu nggih. Lek anake takon bunda nyapa pendak azan kok dipateni ula nduk, ula. Bu, lek bojomu takon sing ngaji nang musala sapa lho Bu? Pak Lukman, apa judule? Niki musolane teng pundi Pak? Musolane ngajeng, kuwi ta musolane. Tak takon enek spekere ora kuwi. Dukno ae timbang wong kene akeh sing dikrokoti ula. Bu. Benjing lek krungu adzan subuh, bapake Cacah digugah nggih. Pentole dipijeti ya subuh ya subuh. Ya subuh ya, kok gak tangi mulai tok munggah rene yu. Ya subuh ya subuh, kok gak tangi munggah rene yu. Kuwi teten sing banter ya ula ya ula. Lah kok sing wedok njuwurit lho ya kok ulamu to sing tangi. Kowe iki lho tangi ya jamaah, sok lek mati kowe dikrokoti. Sing tukang adzan teng musala enten Mas nggih. Sing tukang adzan teng musala enten. Tulung sesuk subuhane didelok tambah apa ora, sandale ditung. Kok subuhan panggah ora tambah, bar komat bengok sing banter ula. Bu,
Jamaah nggih. Uang gila istiqomah jamaah digaransi karo Kanjeng Nabi yarfa'ullahu lahu adzabal qabri. Didohne sangka dikrokoti ula ning alam kubur, didohne sangka fitnah siksaku. Ayo jamaah. Kanjeng Nabi dawuh sing sregep jamaah yamurru ala siratikal barq. Nguwat nang jembatan penghubung antara surga dan neraka seperti kilat yang menyambar. Uang kira sregep jamaah digaransi Kanjeng Nabi sok ning akhirat nampa buku catatan amal dengan tangan kanan, maknane dadi wong bejo. Bahkan Kanjeng Nabi garansi dindi anak wong adirenggo sregep jamaah la yusibu faqrun fi dunya, ning donyane ekonomine diparingi lancar, diparingi barokah. Nyapoto nandur pari dibadok tikus pancen ndak patek jamaah. Nyapoto bakul cilok kok amen numplek mergo ndak patek. Taman rasa gumun nek kiai ra megawe dawite akeh mergo nyregep. Mulai sesuk ayo jamaah. Ngenteni kapan sregep jamaah? Wong umure 50 tahun kok ora jamaah. Apa kurang tuh sampean gak jamaah 50 tahun? Gek salate padha, nilainya ra padha. Gek sampean mlakune tok karo Allah wis dibiji dhewe. Masya Allah. Masyarakat ngejek sregep jamaah baro. Ayo masjid-masjid diseni, musola-musola diseni. Tenan. Yo. Jamaah. Jamaah. Timbang cok lek mati dicokot. Engko mulih kompak nggih, wiritane kuwi ya Allah. Ini loh hikmah Isra Mi'raj, nampa perintah salat 5 waktu. Lah salat sing paling hebat ki salate wong jamaah. Jamaah. Sanggup jamaah nggih? Musolane diseni, masjid diseni nggih. Terutama bapak-bapak iki lho. Kanjeng Nabi dawuh ora sempurna salate wong lanang. Kok cedek musola, cedek masjid ora jamaah nang musola nang masjid. Masya Allah. Kula niki tenan Masya Allah. Gak ketang karo sopir, gak ketang karo bojo kula. Wah, panggah berusaha untuk jamaah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Karo Allah ekonomi ini diparingi barokah. Mudah pula orang nyambut gawe ngene lho yo. Padha-padha sregep nyambut gawe, siji sregep jamaah, siji olah sampean pirsani. Duh tenan, padha-padha nandur pari, siji sregep jamaah, siji ora sampean pirsani. Duh tenan, teng desa kula ki enek wong ora tau ninggalne jamaah. Jan ndak tau ninggalne jamaah, Pak. Ngono ki pendak nandur iki kancane ra panen karo Allah ya diparingi panen. Loh, saestu. Ya pancen barokah wong jamaah iki niku suwe dawuh Kanjeng Nabi. Jamaah. Kula sowan mriki marem sanget panjenengan kersa menyanyikan lagu Indonesia Raya. Jadi kita harus membiasakan lek anak acara apa Isra Mi'raj, apa mulutan, apa halal bihalal, apa haul. Niku lek saged ki lagu Indonesia Raya aja ketinggalan. Krana hubbul waton niku minal iman. Cinta tanah air itu termasuk sebagian dari iman. Wong gila imane sempurna karo tanah aire yo cinta to. Ngono lho. Engko lek awakmu gak nyanyi Indonesia Raya, Indonesia dipek karo wong liya engko. Wis krungu apa ora? Nek sing muni lek Indonesia ki milik Aulia Tarim. Ya ngono kuwi nyanyi Indonesia Raya. Jadi sampean melu duwe Indonesia. Nyanyi Indonesia Raya. Nyanyi Indonesia Raya. Jadi Pak Lurah Kamulan ki mau teko. Kok bangga Lurah Ngadirenggo, Lurah Kamulan ki rawuh. Kok Ngadirenggo ae. Nggih. Bu, Indonesia Raya nggih.
Kudu apal sampean Indonesia Raya ngono lho. Aja kaya Roy Suryo kira apal Indonesia Raya. Tapi ngerti ijazah palsu apa ora iki sing ngerti. Bisa nek duwe ijazah asli apa ora takono Roy Suryo. Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj berarti kita bicara sholat. Kalau kita bicara sholat, Rasulullah mengingatkan datang kula karo panjenengan. Suatu hari Rasulullah memberi wasiat datang Sayyidina Ali. Tertulis wonten setunggaling kitab lamine Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh datang Sayyidina Ali, ya Ali, lis Sa'id salasu alamah. Hei Ali, wong bejo ki tetengeri telu. Wong ki lek pengin bejo donya bejo akhirat tetengeri telu. Kanjeng Nabi lek ndawuhne bejo ora bahagia dieling-eling. Sampeyan iki ning donya aja golek bahagia. Ning donya ki golek bejo, ning akhirat golek bejo. Mergo ning donya ki duduk panggenan bahagia dieling-eling. Bahagia ki ning swarga. Mula jeneng Nabi ki lek ndongakne manten ora bahagia tapi baro. Lho ngono lho yo. Sampeyan aja golek bahagia, sampeyan golek barang sing ora enek kesel. Donya ki duduk panggenan bahagia, donya ki panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakek anak-anak masalah, ra duwe duit, kakean duit. Ngono lho, lurah kamulan teko masalah, ora teko. Nggih, urung rabi bingung, jele nek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Kemeng. Mbok sok rabi ki sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk, tasukane jilbab robani njaluk robina. Masukane lemari S1 pintu njaluk 2 pintu, tukane 2 pintu njaluk 3 pintu. Tukane 3 pintu njaluk sing ndak enek pintune. Rabi 10 sasi kuru lah kok setahun malah. Iya donya ngene iki yo panggenane masalah. Mula jeneng Nabi nek dawuhne golek bejo, aja golek urung di anak bingung, jere nek di anak ayem. Dokter kandungan sak Blitar ditelepon di WhatsApp, sak enek resep ditebus, pengen meteng, gak meteng. Kalau rulah ngadir engko diomongi lek golek dukun kono lho ning isore Gunung Merapi. Melayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, akhirnya dia anak tenan ayem. Anakmu nakali. Kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon mondok moh, kon kuliah moh, kon nyambut gawe moh. Dino-dino mek glegeken. Andile apuk. Ngombe apa le hobi miyeng. Enak le, enak mak. Mak njaluk le mak pekok. Yo, donya ki panggenane. Donya iki kaya godhong suruh lho, siji halus siji kasar, lek kok geget padha paite. Ngono lho, godhong suruh lho. Mula wong Trenggalek nembungne urip ning donya ki sawang sih. Kaya godhong suruh lho, siji kok sawang halus, siji kok sawang kasar. Lek kok geget padha paite. Wonge mulih. Lah cek tas pengajian mulai kok mulai wong. Ya ngene iki donya kuwi. Dienekne pengajian ya masalah, ra enek pengajian ya ngono kuwi. Wonge mulih ra balik wonge. Wonge terus malah rada banter lek mlaku. Duh, kiri. Lah wong kiyaine tas munggah mulih. Ya Allah, ki kreseke papat lek nggawa. Wis aja nek sing mulih, iki nek sing mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Ya wis ngene iki donya iki. Mula dadi kiai ya kudu sabar, pancen donya iki panggenane. Lho tenan. Mula awakmu ki yo. Hei.
Aja gampang iri karo tanggamu sing sugih. Mergo sing sugih ki ya duwe, Mas. Tanggamu sing kok sawang ayem, demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri sampean gak ero. Tanggamu sing tumpakane Pajero duduk wong ayem kuwi wong mumet. Mula nek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu ki wong mumet liwat, ki wong mumet liwat. Donya iki koyo ngene iki yo. Kuwi rungokno kuwi sing kudungan-kudungane aja gampang iri. Hei, donya ki panggenane kaya wong bal-balan ka lho, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Ndelok lek kerenggosan, lho mulih neh. La ilaha illallah. Ngono ki ya seragam, la ilaha illallah. Biyo, kotakane papat. Wis ngadi renggo. Aku lagi ngaji munggahake sing mulih iki ning ngadi renggo iki. La ilaha illallah. Yo ora balik. Berarti lek nek mulih berarti kuwi jelas rondo kuwi. Bu. Mula rasa iri, tanggamu ya duwe, Mas. Pancen donya panggenane. Oh, sampean golek ayam iki ra petuk, ayam iki panggene nang swarga. Lek ning swarga ora enek wong lara waras terus, ora enek wong enom tuwek terus, kuali ora enek wong tuwek enom terus. Ora enek wong mati urip, ora enek wong susah seneng. Lho, mula sampeyan nek golek ayam ning donya ora ketemu, donya iki panggenane masalah. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah bar dadi lurah masalah. Tentara barang ki mbiyen arep masuk, masalahe. Langsung daftar sakmono kae kok. Ngono ki besok kena dadi tentara ya masalah. Pensiun ya wong kiai ya masalah. Ngene iki ya mikir engko oleh apa ora ngono ya. Pun nggih Bu, aja golek ayem ning donya. Golek baro, golek bejo. Kanjeng Nabi dawuh, wong bejo kuwi tetengere telu. Wong adi renggo kok duwe tetenger telu niku insyaallah bejo donya, insyaallah bejo akhirat. Sing pertama tandane wong bejo utun halalun, ning donya ki sing dipangan barang halal. Dindene wong adi renggo sing didahar kok halal, sing diminum kok dihalal, sing mlebu nang weteng kok barang halal, bejo. Lho kok ngoten Pak Lukman nggih, mergo panganan iki dadi pondasi kekuatan kula karo panjenengan. Allah paring kekuatan teng kula karo panjenengan niki wasilah panganan. Panjenengan iso beribadah, panjenengan iso beraktivitas apapun niku mergo didorong karo sing jenenge panganan. Lah wong iki lek sing dipangan halal, maka cenderung perbuatane halal. Wong iki lek dipangan haram, cenderung perbuatane ya. Wong iki lek nandur pari, tukule ya pari. Wong iki lek nandur jagung, tukule ya. Wong iki lek nandur dele, tukule ya. Ora eneng nandur pari, tukul suketeki kejaba via valen. Wong iki lek sing dilebokne ning lemah pari, tukule pari, sing dilebokne ning lemah dele, tukule dele. Sawangen. Wong iki lek sing dilebokne nang weteng kok halal, mongko tukule perbuatan. Uang gila sing dilebokne ning weteng haram, moko tukule ya perbuatan. Bu, sampeyan kok duwe sepeda motor, kok iseni pertalet karut, kok campuri banyu, mlaku apa ora? Pertalet dicampuri banyu ki mlaku, tapi nyandet-nyandet muni, tapi lek mlaku dedet mandek neh. Dedet mati mandek neh. Kuwi mergo pertalet kecampuran. Mula lek enek wong ning Adirenggo kok kadang jamaah bar ngono dedet ilang. Terus Quran sak dodokan sak jos bar ngono ilang, kuwi pertalet kecampuran. Enek to wong model ngono kuwi.
Wonge ya teko, wonge seragam, wonge lungguh ngarep. Dadi awake dhewe niku nuwun sewu para kiai, kadung sregep wis sregep bar ngono ilang. Niku mergo nyapa ngapunten, teng tubuh kula karo panjenengan niku ada daging yang tumbuh saka barang haram sing ngebot-ngeboti awake dhewe melakukan aktivitas. Mula manusa ki lek sing dipangan halal, insyaallah perbuatane halal. Wo, sampean duwe sepeda motor kok iseni Pertamax turbo. Kok gas tok ini wing. Suarane mesin halus mergo Pertamax. Larang regane, tapi ning mesin apik kuwi. Pertamax turbo. Tapi lek Pertalite campur banyu, pengajian lagi mulai Pertalite campur. Iki sing mulih batin lek krungu cangkemmu ngono. Iya, budale semangat. Nek kok kene kiyaine munggah, nek kok mulih Pertalite campur. Bu. Mula wong Trenggalek iki duwe panganan sing cara bahan bakar ki Pertamax turbo. Napa niku sego berkat. Sego berkat ki nyapa mergo dawe Quran panganan sing istimewa ki jenenge halalan thayyiban, wis halal tur apik. Lah sego berkat ki memenuhi syarat loro, halal ya apik. Halal mergo sampean disedakoi, apik mergo didongani. Wis golek ana panganan sing didongani saliyane sego berkat. Sampeyan maru ngene Pak Kaji Yusuf kuwi Trenggalek sing terkenal. Entek 500.000 sing di warung ra kere ndongani. Pak Haji kula entek 500 lho mbok didongani, lek sing di warung lak muni sampean ngomong apa kemung. Lha iki enek panganan sing kualitas BBM kaya Pertamax turbo, ya kuwi sego berkat, tulung aja disembranakne. Sego berkat istimewa. Mula kula sering kali cerita, teng Indonesia ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Syirat. Mbah Yai Syirat ki putrane hebat-hebat jadi tokoh nasional. Enten sing dipek mantu Mbah Maimun Zubair, sing terkenal Profesor Doktor Kiai Haji Said Akil Syirat. Niku sampean golek wong pinter ning Indonesia ngalahne niku kaya-kaya mboten enten. Niku sekolah teng Mekah teng Ummul Qura niku kumlot, alumni Lirboyo, masyaallah pintere. Mbah Yai Syirat ditanya, "Yai, putrane jenengan kok pinter-pinter? Kok cerdas-cerdas, napa resepe?" Gampang. Napa Yai? Anak saya sering saya kasih makan nasi berkat. Lho kok ngoten Yai? Nggih, mergo siji halal, loro enek barokah doa. Kuwi lek dipangan anak dadi daging-daging sing barokah, munggah nang utek-utek sing cerdas. Mula sing rawuh mriki aja nyembranakne sego berkat. Sama nek pengen duwe anak uteke cerdas, tulung sing sering dikai mangan sego berkat. Lah saiki ning Adirenggo berkat ira kepangan. Akhire isuk dipakakne pitik. Mula sing pinter malih. Loh tenan. Mula jenengan iki tenan nyapa to wong biyen iki lek ndonga kok mandi-mandi. Mergo wong biyen iki panganane sego berkat. Ayo sing wis rada sepuh-sepuh awake dhewe ora kelingan to biyen lek bapake genduren urung turu, lek bapake urung mulih genduren. Iya apa ora? Anake papat ndok siji disigar dadi papat, kulupane didum papat, sambel gorenge didum papat. Zaman biyen ra enek critane berkat rantek. Mangan berkat iki lho ya Allah wis resik iki lho, jek kober godhonge didilati. Mula sampeyan tingali wong biyen iki lek ndonga ora patek tetes, ora patek teteh, tapi kok cespleng. Yo, enek bocah cilik nangis karo wong biyen disuwuk. Oh, alah lisane ra patek teteh. Muni bismillah ya wis ra genah. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis si meneng cep gak mong. Kaget. Lho kowe iki dijak ngaji wis kaya layangan pedhot lho.
Lho wis enek sing ngene to wisan. Lungguhe barang nek wis daya ngene ae. Lho nggih, mandi mergo wong biyen panganane sego. Sampeyan kelingan apa ora? Biyen iki wong lara gomen, saiki sariawan. Ki biyen didoni karo tukang angon kebo lemari. Ya apa ora? Saiki pek larutan penyegar sakrat malah klomoh. Lho wong biyen ki dungane mandi mergo panganane sego. Basa wong saiki yo lek arep donga wudu sik, lesane yo fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Cah cilik nangis malah juwrit tok. Lah saiki sing dipangan rena-rena kadang bantal, kadang kadal, kadang as. Mula sampeyan tenan aja nyembranakne sego berkati istimewa. Mergo halal ada barokah do. Mula tak peseni malih wong adirenggo lek saged berkat aja dirubah. Berkat iki biyen barang mateng. Lah sakniki niki ngetren nek mulih genduren niki isine lenga klenthik. Gula, mie, beras. Ning kene ya wis enek. Ning kene enek. Masya Allah, berarti Blitar ketularan kene berarti. Lo apa genduran berkate barang tah gak oleh, sapa sing ngomong gak oleh wong sedekah kok. Tapi jenengan lek ganti tah kuwi sampean ngrubah piwulange wong biyen. Lho, wong biyen iki berkat iki kawet biyen berkat iki mateng. Lho apa nek dalile? Wong Jawa ki lek nglakoni apa iki nek dalile lho. Lho nggih. Biyen cek cilik awake dhewe kan enek unen-unen aja nglungguhi bantal engko ndak. Aja mangan karo turu engko ndak dadi. Lho lek mbok atur ngono sak rumah sakit ora dadi ula kabeh. Sampeyan takon dokter penyebabnya udunan ini napa nglungguhi bantal. Engko lak kewekel doktere. Lho nyapa wong biyen kok diunen-unen aja nglungguhi bantal ndak udunen. Aja maem karo turu engko ndak dadi ula. Mergo nglungguhi bantal karo mangan karo turu niku makruh, Pak. Dalile makruh. Makruh iki cara wong Jawa gak ilah, ora apik. Lah bocah biyen nek diomongi makruh ora percaya. Le, aja nglungguhi bantal, makruh. Langsung dijawab, makruh ya apa to ya? Ayah ya ora paham kok. Tapi lek diomongi le aja nglungguhi bantal kok ndak udunen, langsung wedi bocah. Yo udun. Yo wedi nek nanae. Yo lek kesenggol lara, gak wani. Dadi wong biyen iki tembunge tembung hikmah, Pak. Wong Jawa gak patek ngomongne dalil kok. Biyen ning Adirenggo lek enek wong lara nemen, ngono ki lek enek sing muni anu Pak De ka lara nemen lho. Jajal takonono laire. Anu Pak De laire dina Rebo titanono sok Rebo lek mati. Anu Pak De Rebo gak mati takono netone. Netone paing Pak De sok paing lek mati. Lho apa nek dalile lho wong biyen iki tiru-tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki lahir dina Senin, seda ya dina Senin. Alah paling umate ya dinane ya apa ora padha ya netone. Wong biyen iki mboten patek ngomongni dalil, Pak. Mula sampeyan aja gampang ngrubah tradisine wong biyen.